Bersih-bersih. Pak Kasiono barusan datang dari rumah bersih-bersih mau lebaran. Nah, saya juga baru bersih-bersihin kamera Pak Kas, bar ngevlog barang. Lagi sambil ngelinting-ngelinting iki, ngelinting. Mbako ngendi Pak? Tuku ngendi? Paraan. Lamuk. Lamuk. Sindoro. Lamuk Gunung Sindoro. Lamuk Gunung Sindoro. Jadi Pak Kas iki rutin ke Temanggung malune Pak. Rutin ke Temanggung. Cari dagangan ya nang Gunung Sindoro. Ngono lho. Jadi wingi wis upload video shot akeh ya Pak saiki ngoyak video panjang ra kitung durasi menitan engko sithik-sithik. Sing penting roto dan ojo lali di-subscribe lur. Iki kontene kayak ngoyak 4000 jam tayang karo 1000 subscribe iki ben. Besok cepet bayaran iki iso gawe butuh ya Pak ya. Sambung-sambung. Ki sambung apa, Pak? Sambung-sambung butuh. Mas tekan ngendi wae, Pak? Ora lunga. Ora lunga ning omah. Nang omah. Wong gawe duran. Gawe loro. Gawe duran loro. Jadi Pak Kas iki pesenane duran-duran apa Pak basa Indonesiane? Ya, gagang pacul. Gagang pacul, Pak. Gawe gagang pacul iki loro. Gawe gagang pacul loro entek pira Pak? Entek apa jenenge? Wektune iki pirang jam? Ya setengah jam nek terus-terusan wis tadi. Setengah jam tadi ya. Tadi. Oh, Pak Kas ya. Pak Kas itu tukang ahli. Ahlinya ahli duran. Berhubung ini ngevlog 2 kamera Pak Kas sama channel saya sama channel Pak Kas ini lagi bar rampungan gawe duran terus mrene jarine soren-soren le seneng wingi sing nonton YouTube akeh nyampe pira Pak wingi Pak 3.000 kurang 3.000 kurang 8. Padahal ke 5 video 3.000 wis seneng ya nek kanggo Pak Kas wong biasane gur pira Pak sing nonton 1 loro ngono ya. Dadi saiki wis penontone akeh kan Pak Kas iki Kasiono Borobudur channel-e. Kita vlog juga 2 kamera. Iki bar resik-resik kamera. Terus ngelinting santai nongkrong. Wis ngene sik